Kalau malah tak dudui dalan Asik lu. Metu kono belok kiri lurus wae Rasanya wong sepion sing marai hati tambah beban. Asik. Lah, mula tak kandhani nang. Iya. Mantan iki barang ada yang membandel. Masa kabeh kena dresiki, diguwak, diobong, tapi tetep ae mbekas nang ati. Tapi bohong. Omane lho, nang gerak cene kaya mbakone Pakku yang udah rasane pah. Amfuk. Nah, ini nak kowe ndelok mantanmu mlaku karo wong liyane cemburu ya. Sorry. Aku lho selingkuh daerah ngerti. Tak ketanggalah tumpahan, tapi menang obetan, cok. Kan saiki pentinge siji kowe. Sabetane. Wis to, ini rasa mikirne edokan-edokan ngono wae. Fokus ning masa depan sih. Semua tuh yang besok wong sing tak sadar dhewe ini lho. Sudah dibiayai. Ya bener omongan. Ini siji, aja sampe yang mantan. Ayo. Sampe mau wit cetok dalan kayak ditekoni mantanmu, kuwi ya saurono. Ning lah mau nyauri ngene. Maaf, aku gak butuh pembantu. Ayo lu ya. Ya ada lagi mikir orang mutu-mutu ini lho. Mending mikir carane ben ADW iso sugih. Malah kon mikir, oblas ada pikiran kon mikir. Aku mah tekon yang kowe, solusine piye ngono. Lah aku ya bingung iki nek ora nyang nganu. Nganu apa? Klinik Tongfang. Gono apa ini ya? Maling ya. Iya, iya. Duwe duwe apa ora duwe. Ayo blas. Saban tiba saban tiba. Ya, rasan-rasan aku toh, Ini jadi gini ya, teman-teman rumpame tatapan oli ya. Awi bingung awi, ada gendaan, ada duit, kurokok, raiso, tadi yang nginting. Lah kan kau buat dodol-dodol kene. Sapa ngerti enak rezeki kok nang langit. Terus sak kepok. Salam deh juga. Nunggu ya. Ini jane nek sing duwe angen-angen apa iso ngasih duit Masa nyolong jane warafat nah. Kalau ya ngono. Ora percaya omongan yang gedeng sono Tegal lho. Ora angen-angen apa nih, Bun? Nek sih Pak, tapi nek dewe kita gak iso butuh nih wong akeh. Jadi saya angen-angen kuwi saiki cocok. Dan dua anak buat cerita nih kene merot batur iki. Coba ibu kayak gedang nek ukar pikir mateng. Ini ya, iki kan musimnya nganu nandur. Iya. Tapi awake dhewe nandur kentang. Dadi sawah-sawah akare jebol kentange metu. Kuwi kene sego tuku kathok. Kuwi kentang sing jeneng. Ora wae kentang sing tit. Jian otak rane sing enok. Rane sudah didot kabeh. Iya nek sing dedet 5.000 ora iki. Iku opo? Nek enek sing duwe ayo tak jak. Melok undian ngene Pak Rambat. Undian apa kuwi? Togal ya. Gak togal. Asude entane apa-apa. Wis to meneng ayo. Melaku percaya mbak aku. OTW. Ya oh. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Nuwun. Bat. Pak Rambat. Bat. Nuwun. Bat. Pak Rambat. Nuwun. Nuwun. Nenek iki, nenek. Ana wae lho. Paling tuku manuk. Endi? Nek anu Tegal sing jene awake dicong. Langsung aja tau. Bat. Pak Rambat. Aku, Pak. Ya, aku nggak kayak orang budek kayaknya apa Rene? Anu, Pak, ajeng tumut undian, Pak. Undian apa? Anu, Pak, sing berhadiah ada, Pak. Kayak nggak duwe. Oh, Pak. Tapi NE 5.000 tok. Wong piro kowe Rene? Wong telu, Pak. Karo ngelek-elek kuwi. Iya. Ayo, melakuin ayo. Ayo. Bayar sik kene. Ayo. Ayo situ pura lagi. Cepetan. Cepetan. Tangannya dileningan dhuwurku kene ayo. Iki kok hadiahe 10.000 mian dhewe. Soalnya udungmu ming 5.000. Siap ya? Siap. Ji. Ro. Lo. Urung. Ayo kene tangannya saya ndur kene. Ayo. Ji. Ji. Loro. Telu. Jangan lupa tekan tombol like dan tombol subscribe. Aktifkan loncengnya